Anakku wedok sing suwe ora ketemu genduk Niken Salindri. Sebabe apa? Merga nuwun sewu yung ora sah dadak tutup-tutupan gengsi-gengsinan ego-egonan. Ngopo? Aku ya lagek bengi iki ing atase ditanggap karo piyayi. Ket sore mau urung pethuk karo sing di omah nembe ning panggung ki mau aku lagi tepung lawan panjenengane Bapak Suhadi saha Ibu Atik Rosliani SPD. Dadi sadurunge ora tepung, ora kenal tur dasare ketemu ya lagek penyerahan wayang iki mau. Pancen bener kok, Nok. Dadi awake dhewe bengi iki kuwi asline melu manajemene anak wedok Niken Salindri. Oh, ngono iya. Dadi ora sah dadak. Oh, tenan. Mongko Niken Salindri iki apa jenenge iki wis ngerti dhewe to, Nok? Nek jenenge wis ngebeki jagat. Oh, ngono. Karo dalang sapa-sapa we kenal kabeh paribasane. Oh, ngono. Lah, kapenujon panjenengane Pak Suhadi saha Ibu Atik kuwi fanatik menang anak wedok si Niken Salindri. Oh, ngono. Mbak Niken, pokoknya kula nanggap jenengan dalange ajeng jenengan paringi sapa-sapa gelem. Oh, ngono Lah kebetulan anak wedok kuwi nek karo aku wis kaya bapak karo anak. Oh, ngono ya. Bekasane aku dibel karo ibune Niken. Oh, Mbak Wiwin, Pak, napa saged tanggal 12 Juni wayangan monten ing Laladan Babatan Kecamatan Pangkur Kabupaten Ngawi. Wis saged Mbak niki isih kosong. Oh ngono. Pinten Pak? Dadi aku ki nyang-nyangan regoe karo Pak ora karo Pak Suhadi lho. Oh ngono. Ya karo mboke Niken kuwi. Oh ya pun to Mbak. Mriku entene pinten? Oh ya. Nyatane alhamdulillah no bengi iki iso kasembadan iso kelakon. Oh ngono awake dhewe nderekke anak wedok. Wah, mongko pemarep golek dalang sing nom-nom, sing cakrak-cakrak, sing ganteng-ganteng ya akeh. Ngopo kok golek dalang kok wis tuwek? Oh, ngono. Lah iya. Ya bot-bote ana hubungane bapak karo anak kuwi mau mergo Niken Salindri iki ket cilik mbiyen ket SD wis kulino sepanggung kelawan awake dhewe. Lah iya matur sembah nuwun. Anak wedok matur sembah nuwun panjenengan Pak Suhadi. Ya heeh. So Ibu Atik Rosliani. Oh, ngono asma Kinarya Japa, Pak Suhadi. Heeh. Ngono ya ya heeh. Nadyan to aku nembe sak klebatan pinanggih ketemu kelawan jenenge Pak Suhadi, nitik saka jenenge wis terbukti nduk. Oh, Suhadi. Su ki tegese sugiye ora dienggo dhewe ning sugiye kanggo masyarakat. Terbukti pada malam hari ini gelar wayang kulit dalang anom Dwi Jokangko dan Niken Salindri iso ngrawuhne warga masyarakat ana ing Babatan. Mula tepuk tangan buat Pak Suhadi sak keluarga. Kaya ngono ya ya sugi tegese sugihe ora dienggo dhewe, ora dienggo dhewe. Dienggo nyenengke kelawan tangga teparo, dienggo nyenengke kelawan para kabeh pendemen budaya. Dasare duwe gawe ngunduh manten telung bengi tontonan ramandhek. Oh ngono wingi kae campur sari. Oh ngono mau bengi ya campur sari, bengi iki minangka puncak acara wayangan. Oh ngono selain gawe senenge wong liya utawa dana rasa lawan kabeh para warga masyarakat juga berbagi rejeki. Oh ngono aku mau ketemu karo panitia Pak Kangko saestu Pak niki wah sing dodol niku kuwatah. Lah iki berarti panjenengane Pak Suhadi juga menghidupkan UMKM. Nyatane sing dodol ya pirang-pirang tur racake ya kerejeken kabeh. Oh ngono ya yang iya. Luar biasa sing dodol ya melu laris. Aku pumpung arang-arang sowan ning nggon Pangkur, daerah Pangkur no. Oh ngono iki jane rahasia ning gandeng aku tresno karo wong kene. Iki tak tokne rahasiane. Ngopo? Perkara wong dodol supaya dagangan cepet entek. Kuwi asine aku duwe ilmune. Nyatane aku dadi dalang ya alhamdulillah rapate iso leren. Oh, ngono ana ilmune nggo dodol apa wae supaya dagangane cepet entek, cepet laris. Ana posone utawa tirakate diposoni pitung Senin, pitung Kemis ora entuk pedhot.
dodol apa wae bakal cepet entek dagangane. Heeh. Nalika ngeler dagangan apa wae kuwi gedhuk lemah ping 3 maca bismillahirrahmanirrahim ping 3 wekasane kuwi diwacane surat Al-Fatihah ping 3 wekasane maca mantra Jawa Semar dasar gareng eneng Petruk celuk-celuk sing dodol Sri Kandi sing nukoni Janaka kuwi anggere kulane 1000 lek ngedol 500-an cepet entek dagangane. Wah, lah kuwi ngejak kere nek kuwi. Banyolane ngono, Nduk. Wah, ngono ya. Perkara rezeki ki enek sing natur, wis enek sing nata. Heeh. Ora beda penjane Pak Suhadi. Dulu juga pernah panjenengane iki rekoso no. Oh, pernah rekoso. Iya. Nek ora kleru tahun 2018 2019. Oh, ngono iya. Panjenengan dia pernah rekoso mula gandeng mulai tahun 2021 nganti sakyahene diwene rejeki saka Gusti Allah sing turah-turah blawah sing kaya ngene iki ngiras pantes syukuran kangge srana nyenengke wong pirang-pirang dalam rangka ngunduh temanten. Oh, ngono. Kowe kok ngerti panjenengane Pak Suhadi mbiyen ya tau rekoso. Ngerti, aku mau sore jagongan karo Pak Marsis mantan lurah Babatan. Aku diceritani beliaunya iki pancen ya piyayi sing tanggung jawab, piyayi sing cokat cakut rengginas trampil, ya ora kendho ning kenceng semangate. Wah, ngono ya. Wah, luar biasa ya, luar biasa kena nggih contoh. Ya jal wayangan kaya ngene entek pirang atus yuta no. Oh, ngono iya. Urung dek ingi campur sari, nggih inginane ya campur sari ya. Dadi sugi digawe sugihe ora dinggo dhewe ning sugihe kanggo sono nyenengke wong pirang-pirang. Pedomane Pak Suhadi. Kuwi apik-apike wong kuwi nek uripe bisa piguna tumrap bebrayan agung utawa piguna tumrap wong akeh. Oh, ngono ah. Pekasane tegese ha kuwi apa? Harapannya ditumpukan kepada Mas Rema Sefri Faturosi. Oh, ngono. Iya ya, heeh. Harapan kedepannya kuwi ditumpukan kepada Mas Rema minangka dadi putra penjane Pak Suhadi sapa Ibu Atik Rusliani. Oh, ngono. Iya, heeh. Di iki tegese apa? Di tegese dina iki minangka bukti bahwasannya penjenengane Pak Suhadi saha Bu Atik tresna kelawan putrane ditanggapke wayang Kang Sarta, ditanggapke campur sari sing tanpa leren paribasane. Wah, iya. Suhadi iki tegese kuwi. Heeh. Nek Atik iki tegese apa? Atik iki bojone Pak Suhadi. Kok sik to? A ki apa, T ki apa, I ki apa, K ki apa. A kuwi tegese agamane dicekel karo panjenengane Bu Atik. Nyatane menjadi seorang ibu rumah tangga yang hebat. Putra sing dinikahake iki wis dadi putra sing soleh lan dadi putra sing dadi. Oh, ngono insyaallah bisa mikul dhuwur mendem jero marang asmane wong tuwa kuwi A. Heeh.